Sumusup marang jiwa jiwang ganing manungsa. Eh para jin setan priprayangan laporan mulai kemarin laporan sunat pak ingkang sami demo ingkang sami wong-wong ingkang kerasukan awak-awak dhewe niku senengane ngrusak. Ngopo mobil menghujat-hujat. Bungkuse apik ning kelakuane kaya telek. Niku pegawane ku. Bagus. Aja melu ya. Bapak mangan bapak. Kowe perkara kono kae. Sebenarnya aku kocok orang panggling memunggari pesantren Sukori cabut nyawa gue. Thank you.
den candet miring nyirik nyungklang udane den candet miring miring oneng anjo mangiyo siro ingang tak enten ingger ingsun Resi Seta asalku sokoing negara Wirata putrane buyutmu Prabu Matswapati ya Prabu Durgandana kasinggihan Kanjeng Eyang apa kok sababe dene sira ingkang tak arep-arep kabeh padha tumumpu tumpuane ane awakmu nggih gelem ora gelem senajan kowe sinom nanging paring paksa pewaris para kiai pewaris para ulama kuwi sedangkan ulama kuwi pewarisi para nabi warasatul anbiya yeah. Apa monggo ingkang bakal tak ngendikake marang sira kuwi toto lairan batin farduhu bali marang kitab suci kaya dene isine pethi pandura wong padha ngira yen pethi pandura iki isine pantat derajat semat ning kleru pandulune pethi pandura kuwi jebulane isine ora mung apa-apa siji sunatullah ping pindhone sunatul rasul iki Kanjeng Eyang nggih Kanjeng Nabi biyen tau tate ngendika besok umate